Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absorna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Fadzuqu bima nasitum liqa'a yaumikum hadza inna nasinakum wadzuqu 'adzabal khuldi bima kuntum ta'malun. Walau taro umpama ningali sira sapa wae umpama kowe ningali idil mujrimuna nalikane te pira-pira wong sing dosa. Imam Suyuti nafsiri wong sing dosa yal kafiruna tegese wong-wong sing kafir. Idil mujrimuna nakisu ru'usihim iku wong-wong sing dilukno sirah-sirahe mujrimin. Oleh diluk ing darabihim ana sanding pangerane al mujrimin. Maknane mutok tiuha te ingkang dilukno ru'us hayaan provisim. Yaquluna padha ngucap sapa al mujrimun, maksudnya mujrimun sing kafirun. Oleh ngucap Rabbana absorna. Rabbana do pangeran kita absorna pun saged mirsani kita. Manane mau mirsani kebenaran. Ma tegese mirsani perkara angkarna kang tau ngingkari kita. Minal ba'si kang yaiku ba'at. Rupane barang kang diingkari minal ba'si yaiku misale ba'as. Wa sami'na lan ya wis krungu kita. Mingka sanging panjenengan kita saiki krungu tenan tasdiqor rusul. Ing benere pira-pira rusul. Fima ing dalam perkara kadzabna kang mendustakan kita ing para rusul fi ing dalem. Farji mongko kula aturi balekno panjenengan nak ing kita. Ilat dunya maring dunya. Nakmal mongko mesti ngamal kita sholihan ing amal saleh fi ing dalem dunya. Inna sak temene kita mukminun aku yakin kita kabeh. Kita sakniki mun yakin benere para rusul ala ana ing dalem saiki. Tapi fama yang fa'urum dalik mongko ora manfaati hum ing para wong kafir apa dalika mengkono-mengkono soal rujuk ila dunya terus sumaniatil amal sholihan mulai niat bali terus niat di amal saleh terus wala yarjiuna lan ora bakal bali sapa wong kafir. Wa jawabu lau te jape lau sing walau taro umpama kene ningali jape ra'aita amron fadian ra'aita mengko ningali sira Muhammad to ningali sira sapa wae sing iso ndelok amron ing perkara fadian kang banget dasate Kala dawuh sapa wa taala walau si nampa mengersakno kita la atena tine bakal ngekeki kita kula nafsin ing saben-saben jiwa tak kei udah ing jatah hidayate kula nafsin. Iku fatah tadi no hati non apa fatah tadi. Wis bener yen kula tak ngono. Ana sing tak akeh ditak ben. Agak tak ya di polling koyo sing bener tak normal iki tak. Fatah tadi ya mongko dadi sebab untuk hidayat sapa kulo nafsin. Atau fatah tadi mongko untuk hidayat sapa kulo nafsin bil iman lan iman. Wa taati lan ta. Kabeh iku ikhtiarin kelawan pilihan minha saking kula nafsin. Walakin haqqa tapinis dadi hak apa alqaulu wa titahmid saking ingsun. Rupa-rupane al-haqqu wa wa al-qauli ku ngene la amlana. Yektine bakal ngebayang ingsun jahanam ing neraka jahanam nal jinnati saking kelompok jin jin iki sing kelompok jin wan nasilan manusa. Sifate jin lan manusa ajmaina hale sekabehane. Wa taqulu lan ucap lagu maring manusa lan jin sapa al-khuzanatu malaikat penjaga neraka ida dakhalun alkanis manjing sapa manusa lan jin ha ing nar. Toha ing jahanam ngucap faqiku. Mongko ngijipono sira kabeh aladzab ing siksa bima sebab perkara nasi tukang lali sira kabeh. Liko ayomikum ing ketemu pangeran utawa ing ketemu dina iki. Hadza ya ikilah yaum. Bitarkikum tegese sebab oleh tinggal sira kabeh alimana ing iman bihi kelan liko yaumikum. Inna satemene ingsun apa nasi naku iku ngembarno kita ing sira kabeh.
Aku ya lali kowe, manane lali iku ngembarno kowe, tarok nate sing ngembarno ingsun ing sira kabeh fil adabi dalam siksa. Wa dzukulan micipono sira kabeh adal bal khuldi ing siksa selawase lawas aida ini dikese siksa sing langgeng dimas perkara kuntung ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Yaiku minal kufri nglakoni kekafiran rupane ma minal kufri kang yaiku kekafiran. Min niku kadang lil bayan ma kuntum alladzi huwa al kufru. Mboten min ibtidai ya saking kekafiran kok bingung. Ma kuntum iku dimulai sangka kekafiran niku bingung apa? Sing bener iku min bayane dadi bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Isine ma kuntum tak malu nal kufri kang yaiku apa? Kekafiran. Iku min sing zaman ngaji paling angel min apa bayane ya. Nah, atas niku lho fastanibu rizsa minal autani wastanibu kaulahu. Jadi fastanibu mongko ngeduwi sira kabeh aritsa ing barang kang jemberi secara akidah. Barang sing najis sing jemberi. Rupane minal autani kang yaiku berhala. Ora kok ngene fastanibu mongko ngeduwi sira kabeh aritsa ing barang jember. Barang jember iku dimulai minal autani saking berhala. Berhala ora ngising, kang ngising sapi. Jadi maksudnya rijes ning kono iku rijes maknawi napa? Najis maknawi yaiku berhala. Mergo innamal musyrikuna napa? Najis. Kok mikir kono barang manane min. Tapi mesti sampean ya latihan ngalim. Ora ya bebo ngalim. Wae urip lho tok ora alim ya bebo alim. Kok malaikat wis sungkan, bebo alim wis sungkan. Mawarai kok carane bodoni napa? Malaikat. Minal kufri kang yaiku saking kekafiran wa takdzibilan. Malaikat awam, malaikat pinter ya ora kena napa? Dibodoh. Masyhur, malaikat itu apian Kang. Dadi ana wong pe mati atau ngamal saleh, ngopahi tanggane loro. Mbok papat. Tak opahi kok aku nak mati kowe muni aku iku wong apik. Lho niku pe malaikat wis dibiji wong apik. Padahal orderan. Mergo malaikat ora iso suudon ra koyo kowe. Iki bayaran to ora milih presiden iki, milih caleg iki ikhlas ta bayaran. Nek malaikat mboten masyhur. Dadi sange apiane pangeran iki ana wong ape mati, napa? Bayar di tanggane kon nyekseni. Dadi wong. Tak kok ilang iki kan bodoh nih aku nyekseni mergo mbok bayar wis ngono lah. Piye dawuhe Nabi nek ana wong mati kok diseni tanggane apik berarti wong apik. Lah iku tanggane mbok nyekseni dibayari gelem. Mlebu swarga. Padahal bodoh nih. Mergane apa? Mergo dene iman mbek dawuhe Nabi, senajan to mbayani. Mane iki iso ditiru, paham ya? Tak warai, dadi tak warai nek mati apa? Bayari tonggo. Ora kok nilai bayari, nilai iman nek ana wong mati diseseni tanggane apik. Tapi kan alami kalau senyeksa nih. Ikhtiar dong. Ikhtiar. Napa? Ikhtiar bayar kok ajar apik. Ajar apik ra dadi apik tenan bayar. Jadi malaikat itu ora koyo kowe tukang nopo? Surga niku. Oh malaikat kok kon roh iku, malaikat ora iso mikir, nurut. Dina ana malaikat sif bengi. Sif bengi kan munggah. Sifrino medun. Pasif bengi mudun pas ke salat maghrib. Pasif bengi ape munggah pas ke salat subuh takoki pangeran, opo kamu laku? Pas kula teko ya salat. Pas kula ape munggah. Dene malaikat ora drengki, tapi tengah-tengah niku Gusti. Tengah-tengah niku godang dutan ora ana hadis ngene ora. Ya ta? Sing apal-apal hadis iki. Taroknahum apa siknahum wa hum yusallun wa taroknahum wa hum yusallun. Wae kula teko salat maghrib kan sing salat pas dekne si pentek subuh salat. Iku malaikat ra mulih. Kula teko nggih pas salat. Kula bali nggih pas salat. Api Gusti tengah-tengah. Ora malaikat ora drengki ora ono malaikat drengki ngono ora ono. Tengah-tengah Gusti mboten nguati Bu. Dugem ora ono niku ora ono. Malaikat ora ngono. Lane alhamdulillah. Malaikat itu mboten gadah watak. Alhamdulillah niku. Mane niku saged ditiru ya nek mati ngongkon toko-toko bayari. Ya kok bukan nilai bayar ini kan. Itu berarti iman nak kesaksiane tangga senajan to akal-akalan niku. Napa? Penting.
Kau pangeran itu nilai gitu. Nanti kalau warai gitu, terus kalau saniki ini gak ada azam pun lami, tapi kalau salur sidik-sidik, gak ada azam badi didik akidah ahli sunnah fase ulama. Fase ulama ini benten be aswaja proyek. Aswaja proyek itu sampai tahlilan yo. Aswaja sing anti tahlilan. Ora ono kok edan niku ora ono. Misalnya gini kalau contohnya ini sing riyo. Sampean kan ngaji tafsir Jalalain iki dikarang Imam Suyuti be Imam Mahali. Walau taro idil mujrimun teng mriki artine kan cara lughat wong sing dosa, napa? Harusnya kan wong zina, wong maling, itu kan wong dosa. Tapi teng mriki Imam Suyuti nafsiri ayil kafirun, napa? Ayil kafirun. Jadi bukan sekedar wong zina, wong maling. Nak wong zina maling ijek Islam mboten mlebet teng idil mujrimun, sing mlebu hanya orang napa? Kafir. Karena kalau wong kok tukang maling atau tukang korupsi, sebenarnya ning akhirat iku tetep mukmin. Dekne ra bakal ngalami nakisuru usihi mergo gak gelem sujud. Piye dekne nduya tau sujud. Yo korupsine banter, sujude banter. Lah anak Jumatan kok ngarep biasane ngono. Paham? Masjidnya dibangun duit korupsi. Tapi itu ora masalah. Artinya dosane korupsi ya tetap, tapi dia tidak akan ngalami kayak yang dialami orang kafir. Mergo dekne ora tau ingkar. Sehingga misalnya Robbana absurna temriki kan ma angkarna minal ba'si. Saiki wong koruptor muslim itu ngingkari ba's ndak? Mboten. Makanya ini penting sekali. Sebetulnya kita ini butuh sekali. Quran itu meskipun dengan lughat amah, lughat umum, tapi makna-makna mujrimun, makna sayyi'ah itu seringnya itu makna kafir. Karena kalau sekedar sayyi'ah dia mukmin dan dia iman adanya ba'ats, iman anane swarga neraka, iku ora dikategorakno wong kafir. Nek ora dikategorakno wong kafir niku berhak untuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kanjeng Nabi ngendikan syafaati li ahli kabair min ummati. Malah jatah syafaatku tak kekno wong sing dosane gede. Karena apa? Ya itu tadi. Jadi di ahli sunnah itu yang bener-bener di neraka selawase itu namun tiang-tiang sing kafir, sing dosane iku kafir ngingkari Allah, to darani pangeran telu. Tapi nak usatul mukminin, wong mukmin sing napa? Maksiat. Itu apapun besar salahnya itu ora ngarabadine neraka. Satu itu ndak habitatnya. Dua neraka itu rawani mbek wong iman. Lah nek sampean protes, tapi ning donya dosane akeh terus ngene-ngene. Lha apa kowe ora dosa? Padha dosane kan paling bentuke beda. Logikane pangeran ngeten tak warai iki, ilmune pangeran ya. Tentu dalam pangeran ra iso disebut logika. Ilmune pangeran ngeten. Pangeran beda mek kowe. Dadi pangeran niku carane mikir aja mbok kowe. Nek kan khawarit maksudnya. Khawarit. Lah sampean tak bedheki. Wis tak bedheki sing nyata sing ana ning Quran, kula mboten gawe-gawe. Melayu dosa sing paling gede itu kan 7. Di antaranya yang paling berat melayu ke medan perang. Wis jelas. Misalnya sing mimpin perang itu aku, pas perang berkecamuk, Ruhin melayu, itu dosa gede. Padahal pimpinannya terima kula. Apalagi kalau sing mimpin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luwih gede meneh mergo melayu sangka imam sing mesti beneri. Rasulullah kan imam sing mesti bener. Saiki sampean tak bedheki. Perang Uhud itu banyak sahabat yang melayu gak ketika kalah, banyak yang kepelayu gak. Banyak, termasuk Sayyidina Utsman. Berarti kan melakukan dosa besar. Ada juga yang sahabat yang dikon Nabi ning dhuwur gunung. Menang kalah dhuwur gunung. Akhirnya bareng amat-amat dicolo donya terus medun. Medun terus ninggalo area sing ditentokno Nabi. Akhirnya wong Islam kalah. Wae singkat cerita ngeten. Tapi ambek pangeran kayak Sayyidina Utsman di sepuro, Melayu di sepuro. Apa meneh Sayyidina Utsman jelas di sepuro. Makane kula ora seneng nek ana mubalek kiai pidato. Perang Uhud tuh kalah mergo salah sahabat ngene-ngene. Oke, memang dalam konteks ini sahabat salah, tapi salah sahabat itu salah wong kafir. Jadi salah sahabat paling melanggar perintah Nabi sing kecil-kecilan. Kayak netep ning dhuwur gunung. Salah wong kafir melanggar perintah Allah Rasul, malah dene ra percaya nang Allah. Salah ndi saja. Makane nak ngaji ku kata. Wong salah sahabat eling kok salah wong kafir. Gak eling apa-apaan iki kok ngono apa-apa. Lho saiki salah sahabat medun kok gunung mek salah wong kafir cek kafir lho salah ndi? Ayo jawab. Salah wong kafir, salah sahabat malah melanggar sithik-sithik kok mereka. Salah wong kafir kepen mateni Nabi. Saiki salah wong kafir wis salah sahabat gede ndi? Gede wong kafir. Kok iso wong kafir diparingi menang? Wong salah luwe
gede. Wong pe tau mikir ngono. Gak tahu berarti bakat mubalagh ora bakat ulama. Jadi gak detail, senengane ku gak. Lho ya sampeyan saiki pikir. Nak kowe darani praukhut mergo saleh sahabat yo wong kafir saleh akeh ndi? Ayo sapa sing tau mikir? Nah, tau mikir tak apresiasi berarti ke bakat ulama. Sebab itu pangeran dawuh innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamas tazallahumus syaitanu bi ba'dima kasab. Terus ayate wala qad afallahu anhum. Wong-wong sing pas perang Uhud ku keplayu iku sakjane iku ora perkara dekne iku kalah mbek wong kafir. Aku mihak wong kafir ku ora jare pangeran. Bi ba'dima kasab. Ada sebagian dosa kecil yang saya hisabkan saat itu. Terus Allah memaklumatkan, mengumumkan walakot afawu anhum tapi la itu wis sungguh kot yo sungguh kaya lafi khusrin yakti kot yo yakti sungguh-sungguh Allah telah maaf. Karena apa? Sak keliru-keliru de sahabat tuh cek keliru wong kafir. Mulane kula ora seneng nek ana wong cerita Nabi Adam dosa, kok mangat wit kulti. Lho iku mbahmu kok men mbok rasani wae. Mulane akeh kiai ra barokah, anggere pidato rasani bae. Wong mbam sing parmene mbok rasani rapati duwe etis kok nabi mbok. Nang iki cerita Nabi Adam dosa mangan wit kulti. Lha kok tukang rasani iki? Bae. Kula boten nate cerita ngoten. Kula termasuk putu yang punya etika, jadi boten nate. Nak kepeksa cerita kudu khatam. Syaratnya kudu khatam. Yaiku wa aso adamu rabbahu fa wa tsumma jitabahu rabbuhu fataba alaihi wa. Kemudian barokah salah iku malah Nabi Adam diparingi tobat dadi pilihane Allah. Mergo umpama Nabi Adam ning swarga kegiatane mangan turu. Nak ning donya kan berjuang. Iku luwih seru. Mulane jare ulama-ulama hakikat umpama aku dadi Nabi Adam ora trimo mangan wit kulti sitok. Sak kebun tanda. Benang lahir kesayangane Allah yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecuali ilmu hakikat sudah dalam rencana Tuhan juga nono Nabi Muhammad ning bumi. Cuma pangeran ngusir Adam ora ono alasane kan ra pantes dibikin alasan itu. Pantes-pantes itu salah. Tapi Adam salah murni ya ora pantes. Hawa sing dikon salah. Kepikirannya Hawa itu langgil bah cara saiki. Wong wit swarga kabeh oleh, wong ngekeki kok ora menisane kabeh oleh ya oleh kabeh. Adam cek bantah, lha wong kabeh oleh dilarang sitok kowe ora iso ngempet. Lha wong kabeh oleh ada sitok dira oleh ora menisan iku debate ngono. Jadi Nabi Adam cara berpikir oh lha yo wong kabeh ora apa kabeh kok ora oleh sitok suriti wae. Jadi Siti Hawa ora ngono. Wong ngekeki kok ora kabeh. Akhirnya sepakat dia segini, tak turuti tapi ojo tenanan. Jadi ojo tenanan, ngicipi. Lalu disebut faza, kozakon itu ngicipi. Murah atau selahap, koi ruhin, gak koi. Kenapa? Ngicipi. Ngicipi ura tenanan, kenapa? Ini penting kalau cerita. Jadi kalau kadung cerita Nabi Adam, itu khatam. Karena kalau tidak khatam, berarti kita cerita dosanya Nabi Adam. Itu putu elek, kenapa? Lan dora baru ka umbahe umpama mbam karmene mbok rasani kudu dosa iki nabi. Ane kudu kok terusno fatala ko ada umir rabbihi kalimatin fataba. Pun kula balena malih. Sehingga keyakinan ahli sunnah setiap ada sayi'ah yang menjadikan orang ahli nar itu maknanya sayi'ah adalah kekafiran. Napa? Kekafiran. Misalnya manja bil hasanati falahu khairum minha wa hum min faza'i yauma idzin aminun. Wa man jaa bis sayyi'ati fakubbat wujuhum finnar. Coba maknani sayyi'ah sing sekedar elek. Sapa wonge nglakoni sayyi'ah elek, fakubbat wujuhum finnar, mesti mlebu neraka. Berarti kita dangdut langsung neraka. Delok wedok ning perapatan langsung neraka. Rodok rentenir sithik-sithik neraka. Nganggo dhuwit masjid sithik-sithik. Di masjid itu dipangan panitia, pangan pengajian itu ya akeh. Lah kok ora piye misal sampean pikir sampai nak sinau bapak kok, tapi sampai nak janut kulon, tapi nak hukum udah anut. Wong nyumbang masjid mesti pikirannya itu digo keramik, buat digo alat wudhu, buat digo bangunan masjid. Terkumpullah duit 100 juta. Terus digo acara makan-makan itu untuk orang kita. Pernah nggak terbayang oleh orang yang menyumbang masjid awal-awal itu yang 2 juta dipakai acara makan-makan? Nggak kan? Padahal yang bapak kok itu
Niyatul wakif itu bimanzilatin nasis syarek. Teks yang dikeluarkan dari yang wakaf itu setingkat dengan teksnya syarek. Teks nggak boleh dirubah. Maksudnya nggak boleh. Ini kalau suwon siapa saja yang mengurus takbir masjid di sini atau siapa saja. Kalau ada pengajian atau apa itu bikin urunan yang baru untuk pengajian. Karena berarti orang amal untuk pengajian. Jangan pakai kas yang lama-lama. Karena kalau kas yang lama-lama itu untuk masjid. Teksnya untuk masjid dan itu nggak boleh digunakan untuk yang lain. Makanya itu ekstrim betul memang dalam bab fikih. Saya pernah ditanya, ini kisah nyata. Ada tamu saya. Wong sugih. Kebetulan dia waras, uteknya waras tapi lakuannya rapati waras. Dia cerita, datang ke saya itu sudah posisi setengah waras, secara ilmu setengah. Nah ini kisah nyata. Gus, di saya itu ada biasa acara santunan yatim piatu. Undangannya juga untuk santunan yatim piatu itu terkumpul 100 juta biasa. Itu teng daerah wong sugih. Yang datang juga wong sugih. Terus pertanyaan dia, tapi yang 10 juta itu untuk pengajian dan yang namanya pengajian juga ada acara makan-makan, sono anggur macam-macam. Pakai yang 10 juta ya. Berarti yang benar-benar sampai yatim itu 90 juta. Keren loh, sampai kumpul 100 juta ya. Tapi yang 10 juta untuk tak jawabnya nak. Aku kok jawab jujur apa basa-basi perkara ketamu. Jujur Gus. Oh tak pamuk. Wong disebut yatim sing medhit ya lho. Misalnya wong itu CMTA, CPKS, Cek Wahabi disebut yatim ya nyumbang. Tidak disebut pengajian mubalek. Krungu mubalek ke NU MTA nyumbang. Krungu mubalek ke MTA sing NU. Jadi terkumpul banyak itu barokah yang dijual itu yatim. Kok nak yatim sing medhit nyumbang, MTA ya nyumbang, Salafi nyumbang, NU nyumbang, Jamaah Tabligh kere rukin lah nyumbang. Disebut yatim itu tetap nyumbang kan. Artinya atas lah orang nyumbang disebut yatim kok. Artinya apa? Kalimat untuk yatim itu sihot. Paham ya? Setelah terkumpul 100 juta ya berarti milkun lil aitam itu ya miliknya yatim. Artinya kalau 100 juta dipakai yang selain yatim ya harus minta izin yatim. Paham ya? Loh saiki jajal lah wis, terus tak takoki. Aku selain pinter hukum ya pinter ngakali. Tak takoki. Nak tarian gue pengajian tuh dia, wah 15 juta mun ngotot. Tapi nak gue cah yatim 100 juta itu bukti teori saya benar. Ketika disebut yatim itu bedo apa ormas. Bahkan sing biasanya medhit lah disebut yatim itu. Nyumbang. Oh nyumbang. Haru kan wong waras disebut yatim. Pemenang sing dibu ayo kan malah. Itu cara nah itu. Itu sampai di Fathul Mu'in dikatakan. Bahkan Fathul Mu'in saking ekstrimnya, ada masjid diwakafkan untuk orang Syafi'iyah. Itu orang Maliki, jadi imam di situ itu haram. Orang Hanafi itu haram. Aku di sini rapati percaya Fathul Mu'in. Maksud demi se-ekstrim itu. Misalnya ada masjid tak wakafkan imam Habi Syafi'i. Kok orang Maliki jadi pengurus takmir di situ atau orang Hambali itu tidak sah. Tidak boleh. Karena teksnya siapa? Wakif. Itu menduduki posisi kayak syarek, nggak boleh doa. Di sini aku ya janggal, sampai tua. Padahal kalau riyen Rais Muin, barang suwe-suwe orang janggal gara-gara situ. Aku dikenalan dokter sugih, nyumbang. Ndekne iku wong sugih sing berpikir masjid itu digo tahlil. Singkat cerita ngamal nang masjid sing ngaramno tahlil. Gremeng kok. Lho karena gak sesuai bayangane dene. Saiki misalnya ke wong Wahabi, nyumbang masjid bayanganmu ora ono bid'ah, ora ono tahlil. Jebule digo tahlil ke gremeng. Oh, gremeng. Ya Allah, saran bid'ah naudzubillah nangis. Saiki waliane ya sama. Kowe wong NU nyumbang masjid, pikiranmu digo tahlil. Jebule nek ngono dikuasai pengurus haram tahlil. Ya Allah, itu masjidku. Sehingga karena tadi betapa pentingnya nasus syarih, nasul wakif. Karena wakif ini ya punya karep. Dia bayangkan kebaikan tentu versinya dia, itu paham ya? Bayangkan pengajian ya versinya dia. Bayangkan kebaikan ya versinya dia. Ya cuma anak contoh Mu'in niku kula rada rapati cocok, tapi kula hormat sing aran Mu'in ulama. Nak Syafi'i Maliki Hanafi kan mirip-mirip lah, aja contone aja iku, maksudnya contone iku aja iku. Kayak contohku sing terakhir mau iku rada. Ya rada pas.
Lho ya, kan ekstrim. Ayo jajal sampean misalnya sama nusuke. Dokter nusuke. Masa Gus keliru ngamal. Sampai saking lurune ngamal baru kayak itu kula. Munggo semunggo. Lo jadi duit yang sama tak sumbang lo jiran. Moh kowe kakek syarat aku perkarane kok suatu saat mazhabku beda aku muni getun meneh. Ngamal kok getun. Lu tapi cara wong sing beda mazhab getun tenan. Sampean berkeyakinan tahlil itu baik. Terus masjid itu dikelola orang yang membid'ah-bid'ahkan tahlil. Ikhlas tak? Enggak jawab ya, enggak usah jujur. Atau sebaliknya, sampean berkeyakinan sekali kalau tahlil itu bid'ah. Bariku dikelola takmir sing apa tahlil. Ya Allah dari sarang bid'ah. Wakullah bid'atin dolalah. Sehingga diatur oleh fikih kalimatul waqif atau nasul waqif bimanzilati nasis syar'i. Nah sekarang bayangkan dijual yatim, acara santunan yatim piatu. Aku yakin beda ormas, beda karakter, beda model disebut yatim itu mesti kepengen. Tapi nak disebut pengajian, kiainya sopo dulu. Wong alumni pondok tertentu wae di pondok ahli sunnah di pidatoni pondok sing beda gremeng kok. Ayo jajal misalnya daerah Rembang, hormate mbek wong alim. Terus di pidatoni wong sing terkenal selawat tertentu gremeng. Nggih mboten. Daerah tertentu sing seneng macak-macak ngoten iku terus dipidat ya beda-beda mesti kan panjang. Tapi sing sugih sae tenan. Lah nggih Gus kula takok iku wis mama. Tapi kadung kula lakoni. Wes wong sugih ijo nggih Gus tak ijo. Nangis kan. Kok umroh tak ijo. Ya wis tak ijo. Terus tahun ngarep Gus nek ana pengajian tetep pengajian tak bayar dhewe dhewe kok waras. Berangkat pun setengah Gus. Maksudnya wis mamang. Alah ta ora alah ora. Enggak takok kiye-kiye dijawab halal. Sadate ngono ra kok. Tapi dekne cek mamang. Jawabe basa-basi tak tenang. Nek kula cangkem elek tak jawab tak. Jujur. Tapi takok basa-basi apa tenang? Tenang. Tak jawab. Tobat alhamdulillah kok tobat. Ini penting kula aturno karena kita harus terlatih dengan hukum. Kalimatul waqif itu bimanzilati nasis syar'i. Makanya kalau wakaf itu berat sekali. Misalnya wakaf untuk masjid nggak boleh, untuk musola itu nggak boleh karena di bawahnya. Tapi kalau wakaf untuk musola dipakai masjid malah boleh. Itu sampai ada aturan. Merubah wakaf itu boleh kalau minal adna ilal a'la, dari rendah naik ke atas. Tapi kalau minal a'la dari atas ke rendah nggak boleh. Itu jelimet sekali kalau dampak bapak. Dan lucunya makanya saya itu tidak cocok yang contoh Hanafi Syafi'i tadi. Sebenarnya kalau kita mungkin contohnya kayak yang saya utarakan tadi. Di zaman akhir kan banyak firqah yang jelas-jelas ekstrim. Sisi tok darani misalnya tahlil sunat, sisi tok darani bid'ah. Ini kan nggak bisa disatukan. Tapi wong dola ali waqife itu jenis apa ngono. Lan kula ning masjid sing waqife itu jenis anti tahlil. Kula pe tahlilan ya wedi wong ora ikhlas malah repot. Atau sebaliknya. Wakaf itu punya posisi penting loh dalam bab wakaf. Dan tadi sampai dikatakan bahwa nasnya wakaf itu bimanzilati nasis syar'i. Makanya di Fathul Mu'in itu ada perdebatan. Kalau orang wakaf ke masjid kemudian dia ngomong gini Kiai Abu, untuk kemaslahatan masjid. Wah itu paling ngel-ngel wong. Tapi ngenakno panitia. Panitia kan kemaslahatan masjid bar Jumatan ono kultum ya oke gue nyangoni kiai. Maslahate bar Jumujum apa subuh ono kultum ya. Itu malah enak. Makanya kiai-kiai saiki pinter teng daerah kula kiai-kiai pinter ngerti wakaf. Wong awam mbah niki kagge masjid. Terserah nadir ya Pak ya. Nggih terserah. Mergo dhekne wedi. Wedi mengikat ta. Napa? Wedi mengikat. Lho kula nu ngrasakno Kang. Kula sebagai wong sing seneng ngaji. Nggih seneng ngaji. Niku ngamal dhuwit yang tidak berbau untuk ilmu itu ya berat. Kulo biasa tuku kitab kerdusan. Daerah tertinggal kalau tukokno pesolatan, tak tukokno akidah lamun kerdusan, tak bagi nang desa-desa tertinggal. Saya itu merasa nyaman karena ini ilmu akidah. Tapi misalnya kok krungu dhuwitku terus niku dikira rapat terus rapate ben gayeng makan-makan langsung peluk. Aku ropakan anu wis sirahku ngelu. Dhuwit sing tak ngamal lo diku acara makan-makan. Apa ra ikhlas Ustaz amal lo ikhlas kok keberatan. Menawa wali ada sampai harus senang mangan-mangan.
Krungu duwike digo tuku kitab, amro kitab terus melu. Ora iso maca. Lah iku walian iku dadi. Tapi apapun itu, posisi wakif ini biman zilatin nasyara. Ini yang harus. Ewa kalau suwon siapa saja yang ngaji saya, nah ono duit masjid yang sudah kelewat-kelewat, usahakan jangan dipakai transaksi yang baru. Kalau ada pengajian, bikin urunan lagi. Karena yang sudah lalu ada yang diamalkan sesuai niat untuk fungsi yang lalu. Itu di Masjid Palangkaraya itu pernah ada takmirnya Palangkaraya mana itu Kalimantan. Ada di antara takmirnya saya kenal karena dia peneliti Islam, dia S2, dia mau pinter lah, tiangnya pinter. Itu di saldo itu 700 juta, saldo itu 700 juta, itu suka. Di situ banyak sarjana Al-Azhar, banyak juga yang ulama lokal. Tanya, di antara yang ditanyakan saya, boleh nggak ke situ untuk masjid-masjid yang terbelakang, yang di daerah-daerah tertinggal? Karena masjidnya itu tidak butuh bantuan. Nah kalau itu bandingannya malah enak, boleh kata saya, karena sama-sama masjid dua bandingannya nganggur sama dipakai. Tentu yang ngamal itu ingin ngamal karena ingin dipakai kan. Kemudian saking banyaknya saldo nggak dipakai. Lah itu perbandingannya nganggur sama dipakai. Meskipun ada nas, ini tak amalkan masjid ini. Tapi kata ini kan bandingannya dipakai kan betul. Paham ya? Sementara saking banyaknya saldo nggak dipakai. Ada masjid-masjid daerah yang betul. Lah kalau itu saya milih nggak apa-apa dipakai masjid-masjid daerah itu. Karena bandingannya itu nganggur sama dipakai. Paham ya? Jadi itu beda sekali. Terus sama-sama masjid. Tetap kalau sama-sama masjid kan bandingannya nganggur sama mana nak 700 juta ditabung nang bank. Duit dikelola terus ra dadi masjid. Malah panjang. Ya saya bilang ini ijtihad. Kamu tidak harus setuju. Cuma kalau saya dalam konteks ini bandingannya nganggur sama di pun kalau terang masalah akidah Ahlussunnah ya. Ini masalahnya terkait dengan tradisinya ulama. Kayak tadi ya. Ini idil mujrimun kan artinya ayil kafirun. Nggih, sinten? Orang-orang kafir. Sama dengan apa? Wa man jaa bis-sayyi'ati fakubbat wujuhum finnar. Siapa saja sing nglakoni sayyi'ah keelean mesti dijungkelno ning neraka. Kubat itu dijungkelno. Padahal semua orang Islam pernah sayyi'ah enggak? Pernah apa sering? Wah, itu antek junggele umpama asal maknane napa? Sayyi'ah. Makanya sampean delok di semua tafsir ahli sunnah. Sayyi'ah ayat syirki awil kufri, bukan sekedar sayyi'ah maknanya apa? Dosa. Ada lagi ayat yang walai satit taubatu lil ladzina ya'malunas sayyi'ah hatta idza hadara ahadahumul mautu qala inni tubtul. Nah, saiki sampean tak bedheki. Orang mukmin yang dosane gede kaya apa iso tobat ora? Bisa. Coba kalau sayyi'ah maknane semua sayyi'ah. Ayat itu berarti maknane piye? Walaisat lan ora sah utawa ora ana apa atau batu tobat. Ora sah lil ladzina ya'malunas sayyi'at bagi siapa saja yang pernah melakukan beberapa keburukan. Padahal untuk beberapa hanya butuh 3 kali. Jamaah itu butuh berapa kali? Salam ping pira? Oh ribuan. Sedina iso ora belajar bojo salah, ngamuk bojo salah, turu wae blojo salah. Ibu-ibu ora krungu. Itu andaikan sayyi'ah di situ maknanya tidak kemusyrikan, berarti maknanya itu siapa saja yang pernah berbuat sayyi'ah kesalahan dan jumlahnya sudah banyak maka tidak berhak tobat. Wong ayate wale satit taubatu lil ladzina ya'malunas. Sehingga ulama ahli sunnah itu khas kalau menafsirkan ayat seperti ini sayyi'ah artinya syirik kafir. Bukan sekedar mutlakul dzambi atau mutlakul maksiyah, sekedar dosa atau sekedar maksiat. Nah Imam Suyuti itu termasuk imam yang konsisten gitu. Dia enggak pernah keliru ketika nafsiran saya kayak ini. Idzil mujrimun ayil kafirun. Dia tahu betul kalau maknanya mujrimun itu wong sing dosa. Tapi kalau sekedar dosa dia mukmin itu tidak sampai ngalami naqisu ru'usihim inda rabbih. Lah itu aswaja tenan. Apa? Ahlus sunnah. Ini penting kalau aturno karena sekarang tuh banyak orang yang apa ya? Nganggap sidik-sidik itu kafir, sidik-sidik kafir. Karena dia ngira maknanya sayyi'ah itu sekedar sayyi'ah, keelean apa wae diartekno apa? Sayyi'ah. Tidak seperti itu dalam Islam, masyhur. Singkat cerita ngeten lho.
Allah itu nurono wahyu ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus wahyu itu diantaranya ngeten. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wong sing iman, lan imane iku ora dicampuri kedzaliman, iku sing kok ben aman gak bakal mlebu neraka. Ana catatan tidak dicampuri kedzaliman. Sahabat nangis kabeh. Karena pikirannya sahabat yang jenenge zalim wa tusyek fi ghairi mahalli, sesuatu yang salah itu jenenge apa? Nangis kabeh sahabat. Matur qalu ya Rasulullah, ayuna lam yazlim nafsa. Kita-kita ini yang tidak zalim siapa? Semua kita pasti pernah zalim. Engkau turun ayat pada engkau tentang wajibnya jihad, kita enteng jihad paling banter mati. Kon zakat enteng paling banter kehilangan dunia, tapi ini enggak. Orang disuruh iman dan imannya sama sekali enggak kecampuran dosa, mana mungkin kita melakukan itu? Ayuna lam yazlim nafsa. Rasulullah senyum-senyum ngendikan laisa huwa kama ta'nun. Sebagian riwayat laisa huwa kama tazunnun. Itu tidak yang seperti kamu bayangkan. Innama huwa kama qala Luqman libnihi innasyirka lazulmun. Itu tidak seperti yang kamu bayangkan. Dolim di situ sekedar sana itu tidak. Tapi dolim di situ maknanya innasyirka lazulmun adzim. Maknanya ning kono iku maknane syirik. Berarti maknane dia orang yang beriman dan tidak mencampuri keimanannya dengan kemusyrikan. Ini penting kula aturno. Jadi kamu enggak boleh maknani Quran pakai kamus, tidak boleh. Sayyah, boleh sayyah. Kemudian kamusnya bahasa Indonesia kejelekan. Barang maknani Quran sayyah. Lafaz sayyah maknani. Ini wong ahli tafsir kok nganggo kamus. Tidak boleh. Mulane kriminal tenan. Quran kok terjemah nganggo model bodoh itu kriminal. Ora oleh kan. Mergo nek mbok maknani sayyah keelekan berarti wong sing tau elek. Iku mesti fakubat. Padahal ning ayat iku mufrad kan malah. Wa man jaa bisayyati fakubat musibah. Siapa saja pernah satu kali saja salah, fakubat ujung finnar pasti dijungkalkan. Ya prono kowe salam ping piro? Ngene salah pun muridé. Makanya kita harus konsisten dalam mempertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Mergo itu hadis sahih ning Bukhari ning Muslim ketika sahabat mengira artinya zulmin adalah dosa, Kanjeng Nabi ngendikan laisa huwa kama ta'nun, itu tidak yang seperti kamu maknani. Innama huwa kama qala Luqman ibnihi innasyirka la zulmun adzim. Jadi maknane salah itu adalah kemusyrikan. Bon clear ya. Mulane temen iki Imam Suyuti idzil mujrimun ditafsiri kafir. Mau coba malah mbok protes. Mujrimun itu lafaz umum, maknanya siapa saja yang dosa. Kenapa menjadi sempit jadi kafirun? Pertanyaanku kenapa otak kamu yang jadi sempit? Itu cara tau ngaji kecangkeman. Kalau sering diundang narasumber jadi tafsir, tapi kalau jarang angger sing pembandingnya ra level rata. Ora krana sombong, mari mantul. Wong kene sing hafal Qur'ane ra mlete kono ra hafal kok mletene ra karuan. Ulama dulu itu kurang berani menafsirkan, harusnya berani. Wong dhisik duwe khosyah takwa ki ra duwe. Lane ke wani wae wong nekat. Sembrono. Maknane Quran ora kok ra iso mbok kamusno terus saya golek ning kamus kejelekan terus wa man jaa bisa siapa melakukan kejelekan fakubat tujuh benar pasti jungkal ning neraka. Yo kacau. Saya di situ itu artinya kemusyrikan. Itu gak ada ayat wali satit taubatu lilladzina ya'maluna sayyi'at. Coba kalau sayyi'at di situ artinya kejelekan. Siapa saja yang pernah berbuat jelek sudah enggak bisa. Kacau enggak? Kacau, dan itu khorqun lil ijma', itu menentang ijma'. Jelas ijma' ulama angger wong mati iku cek berhak napa? Makanya ini ekstrim ya. Seperti ini kita harus kuat, lebih kuat lagi ketimbang saya. Teman harus lebih kuat. Pemene wong nak ra ngalim kan luwih nekat, harus lebih kuat. Wong ge, Bang. Wong ra ngalim ku penting. Wong ngalim ku repot, kakek hati-hati. Mulane premanem manfaatno. Kulo niku hormat sampeyan preman piye-piye Islam tau ditulung mbek preman. Bapak anu nak cerita kulo, angger kiai, wong kiai tenan niku ana preman sing seneng. Iku sunahe pangeran. Tak senajan to kiai ini ora pati seneng preman niku nakal. Kanjeng Nabi niku musuhe akeh, senengane nyidoni Kanjeng Nabi. Nabi nate sujud itu ya digerkit letong unta. Mangkelno.
Sing iman iku Abu Bakar wonge alusan, Abu Dar yo alusan, Bilal apa meneh gak alusan. Sumpah kan. Suatu saat mlaku-mlaku ora Umar. Umar itu kan gelut. Dene iku untuk mangan iku nak bar gelut. Dadi ning ukat pasar ukat iku ono grup gelut. Terus saiki kaya apa ning Iwan yo. Wampret kok kene. Lah Umar iku ning pasar ukat iso ono anggere sing juwaduk iku. Saiki Nabi mikir, bareng Umar gelute menangan. Muga iki sing Islam yo koda. Akhirnya Nabi udah mau spontan. Allahumma aizal Islam di Umar. Kumuko Islamu mulia mergo Umar. Tapi buta wong gelek ora buta wong. Yo, mulane ku sirine kiai kenapa kiai ku nabi tukang gelek ora pati gedhe. Iku yo penting ya kena jadi ilmu macam-macam. Singkat cerita itu Umar kanjeng Nabi ku ning riwayat nek salah iku ndonga Kemis Umar Islam Senin atau Senin Islami Kemis. Pokoke 4 hari. Iku dengan Nabi efektif. Orang kaya kowe 40 tahun. Iku ana sing nyekseni. Nyekseni dongane sinten? Nabi. Kanjeng Nabi. Lala kancane Umar. Kanca ya kanca rondok preman tapi wis Islam. Singkat cerita hari keempat nomo pinter. Kancane ngandani, "Absyir ya Umar. Kowe untuk dongane Nabi mbok Islam." Wong aku ben mateni kepala apa. Singkat cerita Sayyidina Umar membawa pedang ben mateni Kanjeng Nabi. Dua soba itu di sini ada orang yang sekarang jadi kafir. Maksudnya kan di Nabi Muhammad. Ya. Mulai dhisik wong bener dianggap kafir. Mulane kena dianggap kafir wong kelompok tertentu tenang ya. Mulai dhisik wong bener ya dianggap. Nabi Musa itu rak nabi. Jare Firaun yo dekne. Wis jelas ayate. Aku iku nabi diutus pangeran ngandani kuwe jare Nabi Musa. Jare Firaun dia alam nurabbika fina walidau walabista fina min umurika sinin wa fa'alta fa'alatakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Jadi Fir'aun darane Nabi Musa itu kafirin. Mulane ajaran kafir tenang. Berarti kowe Nabi Musa sing darane kafir. Ya ora aku ora muni ngono. Oke jelas tenang ya, napa? Tenang ya. Jadi wong saleh di kafir roe ke tenang ya. Nabi Musa kalimu wa sofi wa iku darani sing darani itu. Lan kira di kafir no tenang. Ana kancane sapa? Musa. Ya dadi ana kancane sinten? Musa. Yo jelas ayat ya. Wa fa'alta fa'alatakallati fa'alta wa anta minal. Bon singkat cerita. Akhirnya Umar itu apa golek kanjeng Nabi ya cepatene ya. Ning dalan ketemu kancane takok. Kowe golek sapa Umar? Golek Muhammad. Mergo kene ya ndekne gawe soba iku ajaran sing semlanceng. Apa kowe golek Muhammad? Adikmu kandung wis sanut Muhammad. Adikmu sik urusi apa kowe ngurusi Muhammad? Singkat cerita, moro nang omahe adik. Adike udah bojo sing wis mukmin. Delala pas di dalamnya itu ada latihan ngaji. Yo ngaji diulang Quran terus dirungokno. Ora mau podium ngaji di sini pokoke ngaji. Ngaji beda pengajian, ngaji yo ngaji ae. Singkat cerita dhisik kan Quran naskahnya ditulis teng kertas. Singkat cerita Umar sempat krungu. Oh ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa illa tadhkiratal liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati wal ardh. Jadi sempat sampai nara salah sampai lahul asmaul husna. Pokoknya dia sempat krungu detek. Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana napa? Aku ora nurono Quran ben kowe celaka Muhammad. Illa tadhkiratal liman yakhsha. Quran iki ngekeki peringatan wong sing di mental khusyuk. Umar mlebu gelut mbak Adi. Gelute iku perkarane iku ora kok perkara adike kafir. Dekne adike iku endi kertas sing mbok waca mau. Kowe mau maca apa? Jadi adike enggak Bang, kamu itu kafir. Kamu tuh enggak boleh megang naskah ini karena kamu najis, kamu kafir itu. Lan ini peringatan bagi kita. Kowe ora usah debat. Nyekel Quran ndak wudu barang lha opo karene itu. Pancen nak dalile sori ku ora ono, tapi kunane kuno wong saleh nak nyekel mushaf iku wudu. Kowe ora usah takok siji-siji takok dalil. Takokmu kemungkinan loro, sombong ta ora ora. Nek ora ora ya ora berak debat, sombong ora berak bener. Bang, dari takokmu itu kemungkinan loro, sombong, wong sombong ora bener. Utawa kowe menyerah ora dalil, ora ora kok ngajak debat. Debat itu padha roe, padha alime ku jenenge. Debat dadi babak. Nek ora roh ketemu wong roe jenenge ngangsu kaweruh ora kok. Debat. Singkat cerita, gelut. Bareng gelut, akhirnya adike wedok kompromi. Yes ngene Kak. Kowe oleh maca naskah iku syaratnya ki wudu sik terus adus sik terus wudu. Mergo kowe ku najis. Umar wudune gelem. Pancen mau efektif. Yo deh.
Betapa Quran. Makanya kata saya Mutawalli Sya'rawi itu Quran itu punya infialat, punya kemampuan bekerja efektif. Bahkan kepada orang kafir. Kata Mutawalli Sya'rawi itu bahkan kepada orang kafir. Umar itu sing ambisine mateni adike. Saiki rubah ambisine penasaran kepen roh naskah iku. Naskah wau, naskah Toha wau. Singkat cerita, dekne adus. Dia kalah egone ku kalah ambek krungu Quran iku kan adus-adus. Terus diwaca, bareng dikekno berarti barang-barang adus. Memuangi semua. Mahadza min qaulil basari gak mungkin karangane manusa. Iman terus aina Rasulullah. Jadi semuanya Rasulullah fi daril Arqam. Parah ini masyhur dengan riwayat karena Nabi hanya sekitar orang 4 atau orang 12 itu. Beberapa sahabat menyarankan Nabi itu sembunyi. Di situ ada Said Hamzah yang sudah mukmin. Kata Said Hamzah, "Ya Rasulullah, kamu tidak usah sembunyi. Saya menghadapi Umar. Jika macam-macam dia saya bunuh." Jadi ini adat Arab. Singkat cerita, ketika Tororo dibuka, yang buka Said Hamzah terus. "Kamu mau apa Umar? Saya mau iman." Iman begini. Itu detik itu juga setelah iman, gue pedang marahnya Abu Jahal, Abu Lahab mas. Gue nak ganggu Rasulullah Muhammad tak ada. Gue apa sih parah nih sitok. Sehingga karena kanjeng Nabi wis di backingan Umar, itu ana ayat fasda bina Umar. Gue rasa ndelik mas. Saiki wis ana Umar. Rasane ki ora. Preman itu zaman nakal malah kiwon ning perapatan. Bareng tobat nyapu masjid. Lha iku rapas. Mestine tobat itu tekan ning perapatan. Medekno wong sing ijek malak. Paham? Tapi kula mboten fatwa. Orang zaman preman malaki ning perapatan nganti wong wedok liwat wedi wong go dhuwit wedi barang tobat nyapu masjid. Akhirnya anak buah nerusno pemakan. Paham? Kacau tobat niku tapi lumayan. Mestinya sebagaimana dia menghidupkan pemalakan, tobatnya yang menghentikan pemalakan. Kayak tobatnya Wahsi mata ini Said Hamzah, ahabban nas ila Rasulillah. Tobatnya ini sumpah pe mata ini abghadun nas ila Rasulillah. Akhirnya ini iso mata ini sinten Musailamah napa Al-Kadzdzab. Khalid bin Walid iku dhisik sering mata ini wong Islam. Mergo dekne panglima wong kafir. Bareng dekne tobat dadi panglima wong Islam. Gua anas dan nabi wong kafir. Terus saiki ora. Malah kene perapatan bareng tobat terus nyapu masjid isi gede. Terus dadi wong lemah gulai. Repot. Mestine ora ngono di tempat kerjane dhewe tetep ngantor. Akhire pemalakan. Saiki ngadepi sakjane iki kula mboten fatwa. Maksudnya iki sakjane. Jadi babak napa? Ya, jadi kalau suwon sampean jangan mudah percaya sama orang-orang yang mengatasnamakan tafsir atau ahli tafsir, kemudian dia menafsirkan dengan kamus. Itu tidak bisa. Tafsir itu riwayat. Mangqala fil Qur'an bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan. Orang yang menafsirkan Quran dengan pendapatnya sendiri tanpa bersumber riwayat, maka berarti pesan satu tiket menjadi ahli apa? Nak nuruti sayyi'ah secara kamus ya keburukan. Paham ya? Tapi tidak bisa kamu artikan keburukan. Kalau kamu artikan keburukan berarti waman ja'a bisayyi'ati fakubat ujung benar. Siapa yang pernah satu kali melakukan keburukan pasti terjungkal. Oh itu ya repot ora ono ngene. Wis jelas anjing Nabi sering ngendikan, wah pangeranu saking ghafure nak bengi arep-arep. Apa inna wa ta'ala yabsutu yadahu bilaili ada tuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar yatuba musiul pangeran ngenteni bengi, nak sing rino salah dinteni bengi, nak sing bengi salah dinteni. Semua itu dinteni, nak ono sayi'ah itu dinteni. Berarti sayi'ah sing mesti neraka iku maknane sayi'ah dosa kafir utawa dosa musyrik. Lagi maknane Imam Suyuti walau ta'ra idil mujrimun ayil kafir. Mohon paham ya? Ya jelas ya. Temriki ge sami. Wa dzuqu adzabal khuldi bima kuntum ta'malun. Ta'malun niku apa? Ora kok semua kebejelekan boten minal kufri wa takdzibi. Dosa sing mari abadi ning neraka siji kafir, wa takdzibi mendustakan para rasul. Ning kene ra iso mbok contohno korupsi, tak bodoni dhuwit masjid ora iso, iku tetep mlebu swarga. Kok ya disiksa ning neraka, tapi ora waduku adabel khuldi tidak siksa sing napa?
Abadi sing abadi gini kita minal kufri wa takdzibi. Jelas ya? Lu tenang to. Lu aku ora gawe-gawe ini jelas. Bima kuntum tak malun artine napa to mriki? Enggak yang siksa abadi. Bima kuntum tak malun minal kufri wa takdzibi iku dosa kafir lan dosa gorohno ros. Tapi nak dosa di modal itu ning perapatan, ya paling dibedheti malaikat. Iku wae kok kena diakali mau, nak sampe mati kontok tagamu. Lah kecuali tagamu jujur, kok malaikat yo jujur. Tapi saya nyeksi karena dibayar. Kok malaikat lapure yo. Malaikat ada nih, tapi kira usah muni nak tak bayar. Jadi sak bodoni ini pesan lengkap lah. Malaikat itu wah sakit, bodan-bodoni ya wong. Ya jan malaikat itu benten mbek manusa, jadi buatan lugu malaikat niku napa? Malaikat itu sama tak ceritani, malaikat itu lugu. Malaikat itu ora parek malaikat. Ku akeh gambar porno ning kamar ora iso. Sayyidah Khadijah itu belajar karakter malaikat. Apa sih? Karakter malaikat. Termasuk di situ dijelaskan malaikat itu ora siap lho aurate wong wedok. Aurate wong lanang ora siap, tapi ora siap aurate wong wedok. Singkat cerita itu beliau kan nikah mbek Nabi itu umur berapa? 40 ya. Nabi dinikah umur pinten? Selawe nikah itu Nabi selawe. Khadijah itu yakin betul kalau ini calon Nabi karena semua calon Nabi kan pasti sudah ada irhasat, sudah ada apa? Alamat-alamat muqaddimah, apa alamat-alamat muqaddimah. Masyhur kan Nabi kalau di Syam itu ya dikawal mendung macam-macam lah. Pokoknya sudah ada. Singkat cerita Khadijah itu mikir baru dirabi 15 tahun kok ora ketok dadi nabi iki. Jentente ini kok gak ada perkembangan. Jadi itu ya lucu. Padahal dekne iku sampai ngirim Maisarah itu budake dekne pembantu. Maisarah jeneng lanang. Jeke kawal Muhammad ki ropoe critane. Itu masyhur terus tutiluhul qamama tutiuhus sahar. Terus nabi nak lungguh ning wit. Kok misalnya srengenge kok kulon nabi kok lungguh kok kulon. Iku dahane iku pindah kok kulone Nabi, ben Nabi ora kena srengenge. Ora kok Nabi sing pindah. Dahane iku pindah nglindungi napa? Nabi. Singkat cerita iku wis meyakinkan kalau itu calon Nabi. Bareng denteni 15 tahun kok gak nabi-nabi. Kan 25 diangkat jadi Nabi 40. Berarti Khadijah kan kudu jaga mamange pinter. Iya iman tapi kok ora ono perkembangan. Bareng pas 40 tahun niku Nabi Faja'ul Wahyu masyhur. Ya beliau mulai senang nyimpen iku kira terus Faja'ul Wahyu. Ketika jadi nabi terus kodone Khadijah, aku iku wedi ketemu malaikat mati. Aku wedi nek aku jatuh nyawa. Mulane syaratnya nabi kudu ra roh. Mergo syaratnya nabi ku ummi. Dadi nabi ku ora roh iku malaikat Jibril. Nyamane malaikat mati. Mulane wedi mlayu. Ora wong saiki ngaku nabi jumpa pers. Ora ono nabi syaratnya ra roh. Nabi syaratnya ummi kudu ra roh. Makun tatat drimal kitab walal iman, syaratnya Nabi itu roh, Nabi kok syaratnya Nabi justru roh, justru itu jujur loh. Syaratnya dari Nabi itu makun tata drimal kita bualan iman. Melayu Nabi melayu kemudian pada Khadijah, dasiruni zamiluni. Aku kemuli aku itu wedi. Jangan-jangan seperti aku malaikat mati, apa matanya aku? Ora mas, kowe iku wong apik, ora bakal ngene-ngene. Khadijah dikandani cek wedi Nabi. Sing lucu itu Khadijah. Ya ngene, kapan-kapan nak balam iku teko, sok iku kanca. Malaikat balam iku teko kondang. Yo jare kan. Tapi Khadijah wis duwe referensi kriteria malaikat. Barang. Iki Jibril teko. Maksudnya kancaku teko sing jare jenenge Jibril teko. Khadijah mangku Nabi. Terus sebagian pupune itu dibuka. Faka syafat an fakhidhiha. Pupune dibuka. Cek ketok. Gak ketok saiki mlayu. Ditutup nah, ketok ditas sampai pentul. Nara pupu mutar-mutar. Tak terima melayu, langsung lara malaikat. Semenjak iku Khadijah iki maneh tenanan. Ngerti nak Nabi ku ummi. Yo ora roh nek Khadijah buka buku, mulane jare Khadijah gak mungkin Muhammad nggodho dene ora roh. Definisi malaikat yo ora roh, kriteria triku yo ora roh. Dalam ijek. Dari malaikat ku dari balam ijek. Jek. Ana ijek.
mulai dibuka-buka sedikit. Bareng wis terbuka tenan, ijek mlayu. Ya iku malaikat, umpama setan dulu aku seneng. Jadi malah iki cerita, mulane ngaji nganggo riwayat. Kowe ra iso maknani ngaji nganggo sakarepmu. Mulane kula suwun innamal ilmu birriwayat, ilmu itu butuh riwayat. Mulane wonten kata-kata teng Sahih Muslim, inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dina. Ilmu ini agama, maka kamu lihat dari mana kamu ngambil apa? Agama itu kamu ambil dari. Ini penting kula aturno karena kalau tidak seperti ini kita habis. Ya mau maknani Quran nganggo kamus. Aku kamus saya maknane yo elek. Yo ora. Tapi makna elek yo ora salah, tapi nek nggo maknani ayat Quran iku salah. Karena itu punya akibat di akidah siapa saja sing elek terus kafir. Makanya sekarang banyak kelompok takfir yang berdosa gede kafir. Mergo maknani sayyi'ah iku asal elek dadi mereka lupa bahwa Kanjeng Nabi tahu nyalano sahabat ketika memahami zulmin itu semua kejelek. Terus dilurusno mbek Nabi ora ngono maksudnya. Zulm ngono maknane kafir. Kama qala Luqman lihi innasyirka la zulmun. Pun clear ya dadi itu. Mulane teng mriki wazuqu adzabal khuldi wong kudu ngrasakno siksa selawase bima kuntum tak malun. Kalau secara makna umum apa? Sebab apa saja yang kamu lakukan. Tapi itu tidak khas ahli sunnah. Imam Suyuti nafsirin apa? Minal kufri wa takdzib. Dosa sing mari langgeng neraka, siji kafir, nomor loro mendustakan para rusul. Mun jelas ya, ora sekedar napa maksiat. Nek sekedar maksiat iso ditobati, lan ora dadekno abadi teng napa? Neraka. Tapi tetap tobat aja terus-terusno. Ora buku kesempatan. Tapi jelas ya niki mun paham nggih, terus niki khas madzhab napa ahli sunnah napa wal jamaah. Dadi mujrimun sing abadi neraka iku kafirun. Wa dzuqu adzabal disiksa selawase bima kuntum ta'malun ya minal kufri wa takdzib. Iku kafir lan goro. Pun jelas iku kudu. Nggih kudu ngoten sampean kudu ahli sunnah tenan. Awas. Wong 73 sing slamet mesti tok napa? Wong ngaji sore tak tambahi mau tenan termasuk Islam napa? Mbok mlebu sing mlebu ahli sunnah sing piye ora roh dilebokno ora. Nek mlebu ki napa? Kok wingi diskusi. Caca iki repot. Jeneng digawe-gawe dhewe kadang menjebak takokan. Gus, Islam jenengan Islam opo? Yo Islam ra kafir. Mesti kategori ini lho sing ngopo. Islam ora kategori ini. Garis keras atau garis lurus? Apa sing piye? Jare garis lurus yo penting garis lurus. Sing jare garis ra lurus, roda nak lurus ra iso mlaku. Aduh, tabara karu-karuan. Serap sang ngono-ngono. Nah, sampean ra usah debat-debat ngono wis ra penting. Penting kowe untuk ridane pangeran ta ora bengi-bengi tangisi dosa mula apa debat ra berber. Mau adu medsos. Pokoknya pangeran terintimidasi medsos kok. Nangis tak bengi iku statusmu untuk ridane ta ora kok malah geger. Ora karu-karuan zaman saniki masyaallah repot-repot. Innama yu'minu bi ayati rabbul terusno. Mun yakin nggih pokoke anggere ana kata napa? Kata sayyi'ah ning Quran kok maknane iku sing dadekno abadi ning neraka berarti sayyi'ah iku maknane napa? Kafir. Tapi nek sayyi'ah sing ora dadekno neraka iku maknane sayyi'ah sekedar elek biasa. Misale wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Iku berarti sayyi'ah biasa. Itu kan bukti bahwa walesiran rokok. Kowe nak trimo elek, engko pengiran walesi ya elek biasa. Tapi nak elek kafir itu walesi rokok. Lah sampean takok, lha bedakno piye Gus? Yo ngalim kok rek. Iku waktu galeng ngene lho, aku angger ngalim ora bedane dhewe kados ngeten lho. Tak contohno gen paling gampang. Gus Jakarta yo moro ndi? Tak jawab. Aku marene kene iku bingung. Kulo nak darani urikone wetan. Gak nak moro Jakarta iku kok Jogja cek ngulon tangit. Moro tangit. Ngulon. Nak moro Kebumen? Mulon. Cilacap? Mulon. Banjarnegara? Mulon. Nah, misalnya terus ngene, Ruhin niku goblok. Goblok gedhe, tak tak. Gus, moro Kebumen ndi? Mulon. Lah nak moro Purworejo, endi? Wong? Mulon.
Apa Cilacap? Ya ngulon ya. Banjarnegara ya ngulon. Terus bedane apa kabeh kok ngulon ngono lho. Kira-kira wong bodho ngono iku kira-kira. Ya agar pinter ya roh dhewe kadang mesti jawab kan. Lah iya aku ditakoki misalnya ana bocah takok, "Gus saya amanane apa ya elek?" Hasanah ya apik. Lah sing bedane apa saya asik maknane kafir mbek saya semenan. Ya bedane ngalim ngerti ngalim roh. Ngono lho, dadi kan kira-kira seperti itu. Lah misalnya Rukin takok kula, "Gus Kebumen ndi kula?" Cilacap. Kula. Banjarnegara ya kula. Cibon ya kula. Sesuai masuk ini. Dasar orang kriting kan gampang masuk. Apa jamu lo tuh bedanya apa? Ya ora iso dijawab, bedane yo roh dhewe iku. Paham? Ya ora ana bedane ya roh dhewe. Lah Quran iki ngene iku, kadang-kadang tak kula sering kan ngisi lokatayar tafsir. Jarang ketemu. Dari 100 undangan paling teko loro. Mergo mangkel, sampai takokane iku mangkel. Ya mergo mau sing takok luwih keminter timbang narasumber. Wah sing dikor seminar ngerti takok luwih keminter timbang. Dadi kene sing maca kitab sak boto-boto ora nganti mikir ngono kok dhewe pikirane kudu. Akhire mangkel terus jarang teko. Karwan ngaji ini jujur wis ra iso ngaji ngono. Tepak paham ora tepak lali sepenak sok. Tapi kan gak mangkel guru, mergo ora takok ora nyoal. Mulane bener Nabi kadang duka inama ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim waqtilafuhum ala abi. Mari wong dunya rusak pakan. Lha Bani Israil ora bulet piye. Nabi Musa wonten orang terbunuh di daerah saya. Pembunuhnya tidak diketahui. Caranya gimana untuk mengetahui pembunuh itu? Nabi Musa nabi ora intelijen ora bin mbah ora tak takok pangeran. Nabi kan mesti andalane takok pangeran. Ora duwe lembaga bin, ora duwe lembaga macam-macam. Cara Nabi takok ya jawabe mesti ngono. Tapi pangeran ku yo aneh. Nak kepengin roh sing mateni sapa? Nyebelah sapi. Kan gak ada hubungane. Wong ada jogeman kaya ala agama. Mulai dhisik agama jawabane ora ana hubungane. Mulane jari Imam Ghazali, khase ulama ora dirumus digawe geguyon wong awam perkarane rumus iki. Kena pengen duitmu akeh salat duha. Lho apa hubungane? Kena kepen duitmu barokah sedekah kan gak ada hubungan. Nah, cara modern ya girokno, tabungno, investasi. Agama iku mulai dhisik pancen ora ana hubungane. Jare pangeran nek kepen ro nyembel sing mateni iku sapa nyembelih sapi. Ya bener, qalu atattakhiduna huzwa. Jenengan piye masa pertanyaan seserius ini urusan pembunuhan mbok gawe guyon. Apa hubungannya menemukan pembunuhan mbek nyembelih? Makanya bener Kak, awalu atattakhiduna la sekolah auzubillah anakuna minal jahilin. Ora, aku ora ro pokoke aku. Ya kon muni ngono. Wes, oke nyembelih sapi sing detail. Sapi iku kan yo akeh. Spesifik. Jadi koyo wong seminar tenan iki. Kalau jarang teko seminarku, sini malah jodang meneh. Kalau jarang teko. Dari 100 undangan paling teko loro terus. Kalau nganti saiki cek sering tuh undangan. Teng Jakarta, teng NTB. Tapi kadang angger sing ngundang pernah guru, kalah tua nanti teko. Ada orang kalah tua sabet. Iku jarang. Guru-guru kula lagi pangerten jarang kita kula. Kula kados teng sarang kan guru kula nak mucal kula rutin, tapi nak acara jarang. Iki do beso kula. Nak mulang seneng. Fanatik kula mulang. Kula mulang terus saya kuat. Kalau nate mulang itu satu hari itu beberapa kali. Bengi mucal teng dalam, teng pondok, isuk teng kajen. Mboten isuk teng Kudus, terus bakdo maghrib teng kajen. Biasa kalau nana mucal. Singkat cerita, yang spesifik dong sapi itu banyak. Sing tuwa apa sing nom? Nabi Musa kadang ditakoki digarap pisan. Yo baqaratul la faridu wala bikr yo ora tuwek. Awanum benatane tengah-tengah maka apa? Spesifik lagi, lalu warnanya umumnya sapi udah arah putih kan apa? Jadi Musa kuning. Lah sapi umumnya arah putih kan abang. Apa ya sapi mana gue? Ono sing murah ono. Apa putih? Abang. Nak kuning kan? Oh ora kuning kok. Innaha baqaratun safra. Serupane kuning. Wah pengen apa?
Wong cek takon. Gak iku cek orang detail. Lalu aktivitas sapi nih. Sapi takon aktivitas itu agak mustahil. Wah, akhirnya dijawab Musa, innaha baqaratul la dalulun tusirul arda wala tasdil. Sapi sing ora tau digo gawe, ora tau digo brujul, ora tau digawe bajak sawah, ya ora tau digawe muatan, nggo muat air. Musallamatul la syata fiha. Yang bebas cacat. Lagi qalul ana cipta. Wah, nek iki wis spesifik. Kangelan akhire golek sapi. Bontek pasaran seton, pasaran jiwa. Entekno pasaran Seragen sampai Boyolali golek sapi kuning. Ora nom ratu, ora ana cacate, ora tau dinggo. Yo pengen. Iku wong seminar, senengane spesifik. Ya mulane ulama itu ora kula sebagai acara-acara ngono yo teko kadang-kadang. Aja malah katut minta teko. Akhire iku malah repot. Karena agama itu dulu tuh unik. Agama itu mentauhidkan pikirane wong zaman saiki, wong hadis, ambek logika atau pikiran agama itu bedanya gak sama. Gak sama. Misalnya ngeten kula bedheki. Kula bedheki ini. Sampeyan nak ra di dhuwit wae ayeme nak. Nak di dhuwit, ora di bojo ayeme nak payu ra. Nganggur ayeme nak untuk pekerjaan. Tapi agama cara berpikir tidak seperti itu. Agama cara berpikir barang sing ora ketok kon mikir saiki, yaiku kowe kudu yakin ana swarga ana neraka. Wong saiki wae rong kelar kok kon mikir soben. Mulane potensi agama itu ditertawakan. Mulane dari Imam Ghazali, nasib agama itu pasti ditertawakan karena dia punya konsep yang lucu. Mulane wa idza marru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu faqih. Ciri utama agama itu adalah tokoh-tokohnya kalau liwat itu digawe bahan tertawaan. Yataghamazun jadi wa idza marru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu faqih. Wa idza ra'awhum qalu inna haula'i lado. Amalane para rasul itu ya manusa. Para ulama ya manusa, para wali ya manusa. Ndekne ning swarga iku ora go nak guyu wong sing tau guyu. Jare sapa wong saleh gak dendam ya dendam, tapi dimpet tok swarga. Ana ning ayat ditutup fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhaku alal araiki yang itu. Berarti sok ben kowe nang bus swarga. Iku kan kowe njaluk. Gusti sing tau ngenyek kula kere kriting bodho pundi? Nasibe piye? Gak ra dhuwur aku. Terus kowe ora sing ngenyek ben neraka semeneng kok. Tapi jebule sing ngenyek luwih dhuwur. Dadi wong iki akhire mangkel, saking mangkele mek pangeran dikei hak. Jadi sopir wong saleh-saleh dikei hak nginceng wong sing tau ngenyek. Mane kok jebul pun neraka. Kok ora iso mentertawakan sing tau ngenyek kowe. Wes sebut fal yaumal ladzina amanu minal kufari ya. Lagi-lagi minal kufar. Yang layak neraka mau wong kafir. Wong Islam mau neraka ora suwe, ngicipi tok mergo mlebu swarga ora ora dalane jeblok. Ngono tok. Cuma jebloke ning tritisan apa nang jero. Ah muga-muga ning ngono tritisan. Lah iku terus dikai pangeran satu pintu sing nggo delok wong sing tau ngenyek. Mulane disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufari nopo yadhakun alal aro iki yang dulu. Sampeyan tak critani iki unike agama. Niki kisah nyata. Riyen panjenengan iki Bisri Mustafa masyhur terkenal sing gawe tafsir Al-Ibris. Mungkin ana sing gawe Al-Ibris. To nara Al-Ibris ya apa sini? Tok kaya Misbah kan adik sinten? Bisri. Jadi Misbah sing nerjemahan Ki Misbah adik kandunge sinten? Bisri. Sing Bisri di kitab Jimro Al-Ibris. Sing Misbah apa Al-Iqlal. Iqlal. Ya, jadi sing makna jembro sing gawe kakak. Napa? Kakak napa? Berarti sing sitok jenenge Bisri, sing sitok jenenge sinten? Bisri. Ono tangga kula kota, daleme kota. Dinak kula niku dinasti keluarga Lasem, Ki Bisri, Kiai Khalil niku mbang kota. Singkat cerita niku Ki Bisri niku mondokne Mbah Khalil teng Mekah, Singkat cerita Indonesia agak aman ra iso meseli. Gak iso meseli. Ya ora iso meseli wong pancen donya dhisik kacau ora ono paket ora ono macam-macam. Ada ijek, ya ijek kacau lah negara ijek kacau ono PKI ono macam-macam. Ki Bisri mundene ulama enteng ya. Agar wae anake wae kiriman to wae mangan undang cah yatim mbok melarat. Contoh mangan niku. Jadi kayak dhuwit sejumlah wis anak. Lah Mbah Khalil iku anake ngono agar wae jatah kiriman iku wis ngerti rasa dikirimi mlaku-mlaku mesti harus kayak dhuwit. Dadi bapak iki dhuwit.
Iya cah yatim mau melar. Cara kowe liwat ya digawe. Iki yatim gendut, yatim makmur. Jadi iku agama. Jadi unik. Agama itu unik. Cara logika yang gak masuk akal. Apa hubungannya? Tapi nyatanya nyata. Mulane kenapa anak-anak iki akeh sing alim kudu iki. Mergo dhek ramen mulang santri. Kadang-kadang anak dhewe dulu. Iki baru kaya fokus mulang santri anake lalah diparingi doa. Mergo dhek wis ngalimno wong akeh nyolehno wong akeh. Pikiran rata-rata anak putune. Jadi ku ya agama-agama ku unik. Karena agama kan logika buyo itu pengiran ngomong logika. Pengiran kok apa? Tidak. Jadi itu beda, cara berpikir itu beda. Lah saiki orang itu tertarik ambek akale tapi meninggalkan cara berpikir agak. Itu tidak bisa. Paham ya? Terus kula suwun nak dilatih, jadi dilatih. Agama iku nasibe wae ora mbok turuti ya napa atat tafiduna napa? Rusina. Inama yu'minu mestine iman bi ayatina lan pira-pira ayat kita Al-Qur'an itu Quran sapa alladzina wong akeh. Idza dzikiru kang nalikane den elingna sapa alladzina. Wa itu tekse den nasihati sapa ladina fi aklan ayat haru mongko padha jungkel sapa ladina. Jungkel mau sujud napa nek cara Yogya. Apa? Jerum lho kan. Ya jungkel wae. Wong ape sujud itu jenenge apa? Wong nek kuno ki Rembang manane jungkel lho. Jelung kok kaya wong tipu kaya wong kena doaan ae. Apa? Jungkel iki kuwi ana. Sami jungkel kuwi aneh-aneh. Haru mongko padha jungkel sapa ladina sujatan halis sujud. Wasabahu lan maca tasbih sapa ladina mutalabisina haling nganggo ento nambahi bihamdi rabbim kelawan muji ning pangerane ladina. Qalu subhanallah napa wa bihamdi. Wong-wong sing apik iku wong sing nak diwacakno ayat-ayate Allah terus do sujud kanthi muji pangeran misale nglafadzna subhanallah wa bihamdi. La wa hum ladina iku la yastakbiruna iku ra sombong sapa ladina. Ora sombong lho niki anil imani sangi iman wa taatilan taat. Dia tidak pernah ngingkari iman dan tidak pernah ngingkari taat. Tata Jawa jadi benggang apa junubuhum. Manane benggang itu meninggalkan apa junubuhum apa lambung-lambungnya mereka atau gegere mereka atau lambungnya mereka. Tartabu tegese ngangkat, kaangkat apa junub. Anil madoji sangi pira-pira nggon turu, mawadil itijai tegese nggon turu. Ya, bifurusiha atau bifarsiha ana ing lemek-lemeke madoji. Kena apa kok milih ninggalo tempat tidur mergo li salatihim krana ape salate wong akeh. Ora ninggalo nggon turu golek bojone ora ana mlebu ayat iki. Maksude ninggalno nggon turu mergo ape apa? Salat. Ape salat. Bilali ing dalam waktu bengi tahajudan krana tahajud. Tapi ini dawuh Imam Suyuti, tapi niki muga-muga salah tafsir iki nak bener susah. Muga-muga salah, mau bener wis paro no. Dadi ngeten nggih, banyak ulama yang mengatakan ninggal nggon turu waktu bengi itu cukup jamaah salat Isya. Ambek ninggal turu mergo ape jamaah salat apa? Subuh. Jadi tahajudan dawuh Imam Suyuti, tidak semua ulama berpikir syaratnya kudu napa? Tahajud. Mergo nak syaratnya tahajud tenan bar ya, akeh sing ora iso mlebu riwayat iki mergo napa? Mboten napa? Tahajud. Mboten muga-muga mboten wis pokoke sing wajib-wajib mawon napa? Napa? Sing wajib-wajib. Kalau gak ada kitab kata, termasuk kitab tafsir Ibnu Katsir, banyak termasuk Sidina Utsman, banyak yang menafsirkan orang yang sholat isya fi jamaatin, kemudian ditutup dengan subuh fi jamaatin, itu sama dengan qiyamul laili kulli, sama dengan apa? Qiyamul laili semuanya. Ini penting kalau aturno, karena kalau syarat seperti ini harus tahajud itu berat bagi kita, karena rata-rata umatnya Nabi itu ya buatan apa? Buatan apa? Biasanya nak sing syarat-syarat berat mau wajib kanggo kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu masyhur ning kaidah usul fikih. Kados napa? Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Kabeh ulama nak maneh iki, faridatan zaidatan laka duna ummatika. Sampeyan delok tafsir. Kula balen malih. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak Muhammad kena bengi kudu tahajud. Nafilatan khali fardu sing wajib dadi tambahan kanggo kowe. Nafilah maknane tambahan. Faridatan zaidatan lak. Maka termasuk khususnya kanjeng Nabi itu witir, tahajud gak wajib bagi umatnya tapi wajib kanggo kanjeng Nabi. Yang penting kula atur. Nah umatnya ngene-ngene wis cukup. Paham ya? Paham ya? Ini penting kula aturno karena nanti kamu jangan mengatakan syaratnya wong sing mlebu swarga
iku sing melek bengi tahajud. Iku lam yakul ahadun, ndak ada ulama yang mengatakan demikian. Tetap sing wajib pokok namung salat fardu pinten 5. Soal kita tahajud nggih monggo dosa mustaqim akeh monggo. Tapi jangan pernah meyakini itu syarat sah mlebu swarga. Masyhur kan hadisnya Arabia Rasulullah, saya harus melakukan apa? Salat 5 waktu. Hal alaya ghairuha, apa ada wajib yang lain? Jawab Nabi apa? Tidak. Lah, tidak. Ini penting kula atur. Jadi jangan pernah memaksakan ideal. Dalam Islam itu tidak harus ideal. Cuma nak syukur-syukur, kowe apa? Tahajud. Wong kowe mangan ya ora mok sing pokok tok. Subhanallah ra pokok ya mbok pangan. Lah saiki salat sing ra wajib lah ya mbok lakoni. Nggo ngimbangi sing ora penting ya mbok lakoni. Kula waca iki. Niki repot iki. Pak Winston. Pokoknya sih jelas nih, kalau jamin lah. Sama delok tentang tafsir yang lain itu contohnya buat tahajud. Pokoknya ngelakoni isya jamaah, ngelakoni subuh jamaah. Iku pun cukup. Mergo iku ya iso kecelok ninggal gon turu. Nggih to nggih, misale kowe iso bar kerja ngantuk mbek turu ra sida isase. Ape subuh terusno turu urung khatam. Mbok tinggal subuh sih. Kan ya padha-padha tata java junubum napa? Anil madhab. Yat'una tur padha donga sapa ladina rabbahum ing pangerane ladina. Oleh donga njaluk iku khaufan krana wedi. Wedi niqabi saking siksane Allah. Wa ta ma'alan krana seneng fi rahmati dan rahmati Allah. Tentu kita orang normal nak eling siksane ya wedi, nak eling rahmate seneng. Wa mimalan iku setengah sayang perkara rezakna kang reseni ingsun gum ing wong akeh. Insipuna padha nglakoni infak sapa ladina ayata sabdakuna tegese padha sedekah sapa ladina. Orang-orang yang ketika tak ada rezeki sebagian itu disedekahkan. Sebagian itu nak sing resmi teng zakat mal di 2,5%. Nak sing tenggene wong paling lomo niku nyaratno nek Kanjeng Nabi pokoke aja nglangkai sepertiga. Ya banyak ulama yang berpendapat sedekah itu sama dengan wasiat, tidak melebihi gitu, sepertiga dari harta. Jadi kalau punya uang 1 miliar berarti maksimal diamalkan gitu 330-an kan, 370-an gitu. Kok sepertiga gitu? 333 juta. Karena Nabi ketika ditanya seseorang, padahal yang disodakoi atau yang diadili Nabi itu kan pasti benar. Ini mau dikasih semua nggak mau, separuh nggak mau. Terus terakhir orang yang kaya tadi bilang, kalau gitu sepertiga ya Rasulullah mau saya amalkan. Kata Nabi, sepertiga saja kebanyakan. Jadi sing suga-suga itu nak iso ngamal itu maksimal sepertiga. Terus surga ku akeh. Lah nek dhuwit sak miliar untuk berapa? 333 juta. Ya komane piro lah wong wis ana komane sing pecah. Ya sakeh. Masjid disumbang sakmono ya sakeh. Lah nek dhuwit 1 juta ya sekitar ya 1000 ngono to. Terus kata Nabi, innaka sebagian ulama maca antadzaro, tapi ada yang baca intadzar. Innaka antadzaro warosataka ahniya khairun min antadzarohum alatan yatakaffafunan nas. Kowe ninggal anak putu sugih. Pasti sangko warisan sugih nek sing melarat asli ya ora masalah. Bakat itu ora masalah. Iki kan asline kan Nabi dawuh wong sugih. Kowe ninggal anak putumu sugih luwih apik tinimbang mbok tinggal melarat. Sing njaluk-njaluk napa? Manusa. Karena logikane Nabi itu masuk akal. Misalnya kula sugih didik 1 miliar misalnya. Kula balen malih. Kula sugih didik 1 miliar. Saking apian kula 1 miliar tak kekno kiai kabeh atau tak kekno masjid kabeh. Kan sama juga bohong. Akhirnya Hasan jaluk-jaluk uang, anak kula wedok jaluk-jaluk kan yo repot. Paham ya? Makanya Nabi itu tidak ingin. Terus repotnya meneh udah didendam mungkin. Misalnya udah didik 1 miliar. Saking apianku baru kan tak kekno kabeh. Suatu saat Rugen cuek mbek anakku, mbek Hasan. Wong kan nyalano Rugen, dia sugih dikek Gus Bab, anake diterlantar kan panjang, napa? Jadi malah menciptakan sistem yang kacau, napa? Paham ya? Mungkin kan terus kacau pokoknya kacau. Malah Nabi ngendikan ruwet niku apa? Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan ngoten ya dibenarkan Quran, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida.
Dong kena di anak putu, nak iso iku aja tinggalno dalam keadaan lemah. Lemah itu misalnya duit akeh kurang iman ya lemah. Imane kuat duit sithik yo lemah. Wah kok do pinten terusno. Lah ya misalnya duit akeh FDM rendah ya tetep lemah. Iman kuat duit blas lemah. Wah ora melo-melo. Oleh muni do banter pengalaman. Ora di duit lemah itu payah. Ya, tapi nak ana wong tertentu sing saking kuate iman melakukan semua itu tidak apa-apa. Itu pun dalam sejarah hanya Abu Bakar. Sahabat sing khiyarun nas yang ada sejarah memberikan semua hartanya untuk Nabi itu hanya sinten? Abu Bakar. Umar hanya separuh, lainnya enggak. Jadi artinya gini, sahabat sing khiyarun nas saja yang melakukan semua harta itu hanya sinten? Abu Bakar. Umar ketika ditanya, yang kamu kasihkan berapa? Umar separuh. Kalau Abu Bakar, maaf kau tali ahli. Apa yang kamu tinggalkan untuk keluarga kamu? Masih 2 ya Rasul. Apa? Allah wa Rasul. Tapi kan Abu Bakar, dunyane wae imane akeh, kekasih pangeran. Bariku kan gak arah terlantar ngomong para pelaku ya. Para pangeran ora, para pejabat ora, para relasi ora. Taqabbal wa minna minkum. Wong ora usah engke. Niru Abu Bakar para pangeran. Wong para pangeran ora bakal kesiyo. Sembrono niru kok wong sing ra level. Niru ya sing padha pidule, padha bingunge. Niru kok wong sing ra kelase no. Wa tamaan wa mimalan setengah saya perkara rozakna kang rezekine ingsun hum wong akeh yunfiku nang lakoni infak. Jelas wong pangeran mawon dawuh wa mimma. Berarti sebagian artinya secara syariat enggak boleh semua harta kamu infakkan. Sajane ora usah dilarang lah kelakuane ya ora, aku yakin. Aku wis yakin rasa dilarang lah kelakuane ya wis. Ana sing tau diniat ngamal kabeh. Ora ono, kudu stres sih. Wa mimalan iku setengah saking perkara rozakna kang rezekine ingsun dum ing wong akeh yunfiku nang nglakoni infak sapa wong akeh ya tasadaqu nate sing nglakoni sedekah. Nak wong wis nglakoni iku kabeh iku opae fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Soben walase swarga iku swarga sing gambarane fala ta'lamu mongko ora ngerti sapa nafsu nawa-awaan. Jiwa manapun enggak pernah ngerti mak ing apa wae ukhfiya kang den samarna apa mak. Khubi atrise den samarna apa mak. Lahum kedhe wong akeh min qurrati a'yunin saking barang-barang sing iso nyenengno mripat. Pira-pira mripat, maksudnya mripat ati, mripat nurani, mripat fisik, mripat kepala, pokoknya somben itu tak wales dengan sesuatu yang enggak pernah terlintas di hati manusia. Masyhur napa? La ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Misale ki bayangno wong ayu ngene iki ten, ning swarga gak sak dhuwure iku. Nganti kadang nek diwaca ning kitab nganti iso seneng to ora. Jare wis sumsume iki. Sumsume iku keto jare rugen malah gak seneng kok. Iku ora kowe melayu. Widadari putih yang ngono wong ireng mlaku. Dadi widadari ku saking ayune jare apa? Sumsume iki. Ya sembol, pokoke penting wae ayu ora ireng. Mbok piro jumlah ya? Jare 70 aja. Langkung 70 karek kapasitas wonge. Nak kula mboten minat, akeh malah ngesel wong kan. Sungguh syarat ono yang dibojo ngene lho. Jadi sampean bojomu ya roh kowe mbek dadi ganteng bojoku di saya elek kok. Dadi ganteng golek-golekan. Jadi bojomu dadi ayu ke lah iki sopo. Ya wae iki wae. Lah aku pangeran ya tapi iso akhire ngerti. Tapi pertama masih bingung iki. Kula masalah swarga tak eling-eling kancaku situ, kurang ajar tenan. Saiki rada kiai tapi gede kula dadi kiai. Mari kurang ajar. Kau pondok kula ngene. Dene ku rokokan, ning pondok rokokan. Rada beling, tapi ya alim ya. Wong pas kula rois ambek wakil. Gus ojo kusuk nemen-nemen. Mari swarga mamur Mbah Mun. Gak enak sungkan. Misalnya jenengan khusyuk terus wargane papan atas, sawur Kanjeng Nabi ya Mbah Mun. Sungkan. Gak iso rokokan, iso ngopi. Biasa wae kok genawon. Ambek kanca-kanca dhewe. Lah aku kadang-kadang sowan mbek Kanjeng Nabi ra masalah.
Jadi nanti saya itu sudah apa nih? Jadi umumnya kalau kiai kebiabadian ini ada kopi dari khawatir keluarga dari awal. Kere itu sih. Lo pun cukup amal. Jadi dia itu nak kesolehan khawatir nak keduren. Nah keduren nawar nabi dia kok sungkan. Sorokoan Gus niku. Karena amal akeh terus iku ora cukup. Ya mbuh pokoke ngono sik. Tapi tangen-tangen masuk akal. Ayo misalnya kerugian ya ana widadari pekelon saku ning kono kan ya sungkan. Ya kan ya. Aja awor karo awor. Kowe ning nggon dhewe aku nggon dhewe. Engko nak kangen ae sowan. Nah, wae kelon ngono gurune kan ya sungkan. Kulo niku ora percaya becak iku, tapi tak eling sing kurang ajar. Termasuk ngrusak akidah gua. Enggak mesti ganggu kok. Wani saiki bocah sawena aja, tapi ya saleh ya kiai dene. Tapi pas ngono ibadah iku ora tau luwih. Mau mempertahankan ben lawur loh. Aja tiru, rapu cara bener. Tapi kowe ada ambisi awor nabi ya wong lamang. Kowe kok kepen awor. Pokoke ning swarga ora usah awor, kok nak kangen apa? Suwana awor ya ora kelas. Malah aneh. Nabi sing ndi kok awor ning kene. Nabi wis ben wek ya sing wong saleh-saleh wek putu-putune wis nang ngisor ae guyon-guyon. Ning ora diutang, penting pondok, penting ning swarga wis ra apa. Serana macam-macam. Fala ta'lamu ora ngerti apa nafsu nawawaan mak ing apa wae ubi kang den samarna apa mahubbi tegese den samarna apa malah duwe ahli jannah mergo mingkurate ayune saking padange utawa tentreme pira-pira mitat. Ya mau mripat hati, mripat kepala, mripat rasa. Semua yang bisa merasakan semuanya senang. Mategese perkara takdiru kang dadi seneng bi iklan apa ayunukum pira-pira mripate wong. Wa fi qira'atin nang sing dadi qira'ah bisukune ya lan sukune ya mudhari unutai ufi berarti mudhari. Di sebagian qira'an luwih enak. Fala ta'lamu mongko ora ngerti apa nafsu nawawaan, ora ngerti mak ing perkara ukhfi kang nyambarno sapa ingsun Allah lahum kedhe wong akeh. Mereka tidak tahu apa yang saya simpan untuk mereka. Jadi napa? Fi'il napa mudho? Akhfa yukhfi berhubung mutakalim napa? Ukhfi. Jadi mak ing perkara ukhfi kang nyamarno ingsun bisukunil ya mudhari'un yaiku napa fi'il mudhari' jazaan karena dadi diwarus bima lan perkara yang maluna kang lakoni sapa wa